aja direbut. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Tekad hati ora bakal luru ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Susah lan sedih bareng-bareng dijalani. Jambu alas dek manis rasane. Manis rasane. Najan tilas tak enteni randane. Kelingan manis eseme. Terus kelingan ramah gemuyune. Terus nolan asih kasih sayange. Ayo digoyang lagi semuanya yuk. Karep atiku lakon dadi bojone. Wahyu Manggala digoyang. Ayo bro, gaspol. Dalem mas. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Tekad hati ora bakal luru ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Susah lan seneng bareng-bareng dijalani. Jambu alas dek manis rasane. Manis rasane. Najan tilas tak enteni randane. Sayange Ayo yuk. duwe bojo. Anake loro mas. Nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ngati. Mergo aku ora kelakon melu duwe. Asik. Waduh ndok. Lagi metu kok jambu alase kulit ijo. Jalukan iki mau kok, Mbok. Sing digagah jebul anake wis loro ndok. Ning ya ora apa-apa ya ndok ya. Iya. Oke, pamundutan saka sapa nok Cahayu? Saka ibu-ibu rewang. Apa saka ibu-ibuke sing rewang sing latin ning mburi ya ndok ya. Nggih. Pendarat-pendarate apa sapa? Sing ibu-ibu rewang, Mbok. Oke, Tukang jambu adat. alas ya. Walah, bengi-bengi kok ngajak rujakan nek sing ngidam ngono ya, Nduk ya. Iya. Cocok ya, Nduk ya. Cocok ya, Walah. Mbak ya. Iya nek sing ra Seger. ngidam ngene iki bengi-bengi rujakan malah marai wetenge senep ya. Heeh. Oke, tadi ada permintaan atensi yang sudah masuk. Apa, Mbak? Jalukane ngajak duet-duetan. Maaf dilemanya. Ora ono Mas. Dipending, Jaluk sing Mbak. piye? Jaluk sing piye aku wis aja monggo aja kok iso. Rene lho, kenalan dhisik karo aku sayang. Asmanipun Mas sinten nggih? Mas Paijo. Paijo, walah ya, Mas Paijo yang hitam-hitam manis sayangku. Ya Mbak. Wah, nek disawang ireng-ireng manis. Aduh, liane apa? Aja ngono ta, ngono tok purek. Aja purek go Pak. Kebelet. Kebelet. Iya, kebelet ya. Milih duwite karo sapa? Heeh. Oh alah. Oh dikon milih kok emoh ya kok iso. Nyidam pentolae. Nyidam pentolae. Yuk rene Mas, ben disoteng ben ketok cetha gambare. Alah ben
ketok gambare tinggo kenang-kenangan ya, Nduk ya. Ya, Pak. Heeh. Kebelet duete kali sinten, Mas? Nyedam Nyedam pentol, pentol. duete kali sinten? Duet karo sing di penyanyine milih sing di. Rene lho, Pak. Ayu-ayu kabeh kok, Pak. Rene ndok aja do ngantuk, mesem. Heeh. Ayo do mesem. Nek ora do mesem diteni kowe. Heeh. Ora tak undaki bayarane. Mesem. Mesem Wulan, ayo do mesem sithik. Mesem lah. Ayo nek mbok-mbokane ora mesem ning Mbak Ela Gedelwati. Oke. Aku, Jabang Mbok. bayi lagi iki Mas ya ono yaene lah dekku sing paling elek dhewe kok dipilih. Delok sampe suro, Mbok. Kene ya, Nduk. Nganyarno sebeh, Mbok. Sing ayu-ayu akeh ana Eka ana Irul kok sing dipilih kok walah telek teles. Maksudnya? Senajan to elek ning disawang kok ngarep ketok pantes ya. Alhamdulillah, Langsung aku bilang digoyang. pantes, Mbok. Duete ada Nyai Dam Pentol. Oke. Oke, yuk. Sing liyane ra kanggo mundur. Yuk. Goyang lagi, Bro. Yuk. Jika diucapin selamat malam buat fans-fans klub dari Telaga Wah, Wungu. yeah. Ada Mas Hafid CS. Oke. Kameramen nih. Oke. Mas apa, Nduk? Iki lho, Bu. Wah, aku isin aku. Lho apa? Kameramen. Lho. Mas Udu. Bacu. Oke, juga selamat malam diucapin buat Om Dono CS yang dari Sidokerto, Mbak Paina CS, Mama Karyumi, juga spesialnya buat arek-arek Belingi, Mas Uci CS. Ada Mas Cito CS. Yuk, langsung digoyang. Ada Nyidam Pentol. Monggo. Yuk. Oke, juga selamat malam yang dari Garuan Juwana ya. Ada Bos Kubo, Mas Pri, Sugeng Dalu. Oke, Sugeng Dalu. RHS Production. Oke, Bos. Oke. Catatannya Kerry. Bojoku nyidam telung wulan jarene Sayang. metengkan ngil Apa kesempatan iki ngiler apa ke ada? Iki ngono perbuatanmu, Mas. Wetengku simbok gawe lemu. Kowe seneng ku kaiwa turu. Ngeri wae mengko kowe nesu. Asik digoyang lagi yuk. RHS Production. Ah. Asek-asek. Ojo wedine. Tamblak. Ya wis cah ayu, bojoku sing ayu dhewe. Dhewe, kek nang ngomong apa sing mbok kepingini. Asik. Kendang tak turuti. Sing gampang-gampang. Kasih lo ngobrol. Kudu keturutan. Aku pengen apa-apa. Panggilan buat TKP. Panggungnya Aku pengen apa-apa. amblok, Mas. Sing double endoke. Aku pengen pentol. Sing oke gemine. Penyanyi terewangan ora. Kowe pengen pentol. Sing ana endoke. Kowe pengen pentol. Sing double endoke. Kowe pengen pentol. Sing oke emine. Oke, digoyang lagi yuk. Wahyu Manggolo. Esek-esek. Induk. Gaspol Ora bro. wedi blas. Player. Spesial buat adik yang dikitarkan ya, Adik Anggi, semoga lekas sembuh. Ah. Esek-esek. Ayo Mbak, goyangnya Mbak. Ser. Ayo le. Ya wis cah ayu, embanku sing ayu dhewe. Sopo kuwi? Ayu dhewe, kek nang ngomong Ngapusi wong elek. apa sing mbok kepingini. Kek nang tak turuti. Sing tak pingini.
pentol dik sing ana endoke kowe pengen pentol sing double endoke kowe pengen pentol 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 sing akeh anine Oke, gaya lagi yo bersama Mata Malaikat oke RHS Production. esek-esek Digoyang lagi, juga selamat malam diucapin bareng Sir Badros Audio Sound System. RHS Production Goyang lagi yuk. Jono. apa sayang bojoku mateng telung wulan bendino ngiler jarene nyidam sanjaluke kudu keturutan iki nyidam apa kesempatan iki ngono perbuatanmu mas wetengku cilik mbok kawe lemu kowe seneng tukai wong turu ngeri wae mengko kowe nesu ayo nis tarik nis esek-esek eh ha ha ya wis dek elah piye mas bangku sing ayu dhewe apa su dewe gek nang ngomong apa sing mbok kepingini apa kendang tak turuti sing tak pingini sing kepang-kepang janji kudu keturutan Wahyu Manggala digoyang lagi. sing ana endoke aku pengen pentol sing gede endoke Apa neh? aku pengen pentol endok sing oke spesialnya Mama Karyumi pentol sing ana endoke kowe pengen pentol sing gede endoke kowe pengen pentol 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 sing oke anine Asik, player yo. gaspol bro Ca. Aduh, nduk. piye to mbok Dadi nek perkara nyidam iku direwangi nganti do brodol-brodolan ngene iku, iya Nduk. yang ini iki mbok dapure ora ndang mbok tukokno kok mbok Nah, tenang ae, Nduk. Apa? Bapak Bro Pak Parjan Pak Parjen dari Sidokerto ada popok bro. Popok Eli. bro, Heeh. oke. Seterno karo ah aku bagian gawa tok mbok dibaca dulu ya sayang. Oke, monggo, Mbok. Selamat malam, selamat berjumpa lagi bersama Wahyu Manggolo. Jik. Dari kami ada fans klub Wahyu Manggolo yang dari Telogo Bungu Mas Hafid CS. Nggih. Minta lagu ini ada Buka Sidik Jos. Dan Tresno Waranggono ya Nduk Oke. ya. Salam spesialnya kagem rencang-rencang dari Telogo Bungu yang Absen saya, Mbok. yang sengaja malam hari ini hadir untuk Wahyu Manggolo. Jik. Oke, ada Mas Dodi hadir. Oke, Mas Kiron. Loh, Mas Pri sing nyauri mbok hadir. Mas Penyu. Ning kono kabeh lho, Mbok. Oke, unjuk gigi udah. Mas Edi. Mas Edi bos pitik. Mas Edi Cakel. Gak hadir. Nggak hadir. Selamat mendek. Becu kameramen yang ada di depan jare kuliah ning Sleman. Kok wis mulai? Oke, lagi mulai. Mas Intep. Intep iki panganan lho, Mbok. Ayo. Ada Mas Cetok hadir. Oke, makasih. Dan salam spesialnya buat fans klub Wahyu Manggolo. Ada Mas Ugi CS yang dari Belingi, Mas Dedi dari Juwana, Mas Kubuk CS dari Garuan, Mas Oke. Pring Garuan, juga Mas Dono CS dan Mamah Karyumi dari Sitokerto. Oke. Juga Mbak Paina CS ya, matur suwun Bude Indra. Salamnya dari kami ada Gaspol Bro, player kanggo mbane Wahyu Manggolo. Oce, Oke. syuting Mas. Iki loh, sing ning ngarep ya. Fan-fane, Mas. Iya.
sing rena wengi do ngetutke. Bisnis lokal men. Oke. Oce, langsung aja digoyang. Mau ono pamundutan ada Popok Brok Kelly. Iki mau permintaan ada Tresno Waranggono. Ya, langsung aja dicap bersama Jeng. Sapa? Sing nyanyi Mas? Sing di milih? Ayo, nomor piro? Mau Mbak Anis? Apa Mbak Eka? Apa Mbak? Susi ares sekali, Mbok. Iku lho, Dung. Sus, Mbok Ya Allah. Mbak apa Susi, Pak? Loro terus aku. Dalam sayang. Oh Mbak Cidro, Mbak Painah. Oke, lanang wedoke kompak kok, Nduk. Dikirimi larutan saka Mbak Painah Sidokerto ya, ada Cidro. Nggih. Matur suwun. Ayo Om sing nyanyi sing ndi? Milih. Susi. Mbak Susi, Bu. Oh, Mamah Susi ya, Mbok. Aku njaluk Tuk gendar. kawinke. Jabang bayi. Wong wedok kok potongan. Kowe iki wis elek rupamu. Lakuan melu elek sisan. Iki justru wis pas, Mbok. Kelakuan elek, rupa elek wis pas. Timbangane ayu, kelakuan elek ora pas, Mbok. Sopo kuwi, Nduk? Ono. Sopo? Rahasia rata dono ndak pinter kae, Mbok. Oke, langsung aja digoyang Mbak Susi. Ya, ayo, Cidro, Sus. Cidro apa Tresno Waranggono? Aja sembarang. Aku milihna sing ndi, Bu? Ya nek kowe milih Tresno Waranggono dinyanyekno saiki nek Cidro engko nomor loro yuk. Ada Tresno Waranggono. Oke, sumangga Mas. Langsung aja di gaspol. Monggo, yuk. Oke, selamat malam semuanya diucapin. Spesialnya kagem tamu undangan ingkang webinara. Sugeng dalu, sugeng mirsani ketoprak Wahyu Manggolo. Sucerat pagoda. Longso rasaning nangis jroning batinku yen kelingan esem kemuyumu. Sapa sing nyanyi? Lara swara gending tresno gawe kangen ing atiku tansah eling aku rosliramu. Aye. Dukan Mas sakane aku ngerti atimu. Sing bener. Wis mestine aku jodohmu. Pancen, Sus. Pancen rasa kari rasa kudu lilo ngono ku trimo lilakno aku nyanding priya liya. Aye. Tak krasa wis windu nggonku ora ketemu kegugah atiku krungu suaramu. Aku mung bisa dedonga Waranggono sing tak Ayo, Mbak Susi. tresno. Ayo. Muga bisa urip tambah mulya. Tak tulis lakon tresnamu ning ketingkat tresnanku tak tembake saben kangen sliramu. Satenane aku nangis nanging tresno wis gitaris tak lakoni nganti ikhlas hati. Goyang lagi yo. Ayo sayang, keep smell-nya mana? Wuyungku ngelayung ngambara ing awang-awang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang. Kumetes eloku mbrebes mili ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu duweni. Wis lilakno aku kang Ra Mas lilo. wis cukup lalekno lelakon tresno iki Nurut-nurut. bakal dadi cerita.
Ranggono. Sujon. Ayo digoyang lagi semuanya yuk. Ayo. Ra kerasa wis windu nggonku ora ketemu kegugah atiku krungu suaramu aku mung bisa dedonga Waranggono sing tak tresno muga bisa urip tambah mulya. Wuyungku ngelayung ngambara ing awang-awang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang tumetes eluhku brebes mili ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu duweni. Goyang yuk, ya semuanya yuk. Tak lalekno. Tresno Waranggono. Oke, saat tembangnya ada Tresno Waranggono, permintaan dari Mas Hafid CS yang dari Telogomungu. Telah berlalu, langsung aja digoyang lagi. Ya, permintaan dari Mbak Paina ada Caidro. Langsung aja digaspol, dicapcus bersama Cing. Siapa ayo? Ada Mbak Tina, yuk monggo. Langsung aja yuk digoyang. Cidro, monggo Mas. Dari Mamah tersayang ya. Dalem Mah. Oke, makasih Mah. Oke, digoyang lagi yuk. Walah, dalem Pak, ngersake napa Pak? Lagune napa? Asik. Sing nyanyi kon madhep rono nduk. Aku ora percaya nanging kabeh iki nyata. Cetha ning ngarepe mata yen sliramu. Ayo digoyang lagi yuk. Panas-panase srengenge kuwi kanggo nipe awak iki. Nanging sepanas rasaning ati nyawang ketetean iki. Ayo goyang nduk, gaspol nduk. Lila atiku iki wis lila senajan batin loro-loro ra bakal awakku iki bali nemoni sliramu. Gatel mati Lila atiku iki wis lila senajan batin loro-loro yen pancene wis nasibku kudu pisahan karo sliramu. Aye. Oke, diucapin kembali. Selamat malam semuanya. Gaspol Tin. Aku ora percaya nanging kabeh iki nyata. Cetha ning ngarepe mata yen sliramu kuwi sidro.
nanging kabeh iki nyata cetor ngarepe mata yen sliramu kuwi panas-panase rengenge kuwi kanggo nidek awak iki nanging se panas rasaning ati nyawang kedadian iki Asik. Panggilan kepada TKP untuk segera membenahi panggungnya. lunga awakku iki wis lunga senajan batin loro-loro ra bakal awakku iki bali nemoni sliramu Ayo Min, yuk. lila atiku iki wis lila senajan batin loro-loro yen pancene wis nasibku kudu pisan karo sliramu Ah. Ah. Oke, ada satu bangnya Caidro telah berlalu permintaan dari atensi yang sudah masuk ya sayang ya. Langsung aja digoyang lagi bersama artis-artisnya yang belum tampil. Ada atensi masuk, segera dibaca Jeng. Monggo. Fans klub pecinta dari Wahyu Manggala, Mamah Karyumi dan Oke. Bos Dono Iya. dari Sidokerto. Yes. Dan saya ucapkan selamat datang dan bertemu fan-fan Wahyu Manggala. Dari Mas Arif Gomblo Sidokerto, Mas Puji Simitsu Sidokerto, Mas Puji Shimizu, Mas Baktiar Sidokerto, Mas Baktiar. Mas Hafid CS dari Telogowungu, Sabar nduk bar ngangkati panggung terus kerenggosan Iya, ini. Mbak. Mas Trimo Warung Kopi dan Oji. fan-fan Wahyu Manggala yang hadir di malam Oji. ini semua. Heeh. Minta lagunya ada Mendem Kangen, Wedus dan Hitam Putih. Oke, heeh. Suwon tertanda dari Mama Karyumi dan Bos Dono. Langsung aja dicapcus ada mendem kangennya ya. heeh. Mendem kangennya orang ora bosen-bosen ya nduk karo Wahyu Manggala ya nduk ya. Mbak. Muga-muga aja nganti bosen ya nak ya. heeh. Amin. Langsung aja digoyang ada mendem kangen. Bakal edang untuk nyanyi rak. Entuk ambok. Ya. Oke. Apa Mas Pri? Kagem sinten niki Mas Pri? Mbok-mbok aneh. Titip cinta. Aku nek ngene iki kerupuk aku tak pangan-pangan ae lho Mas, Mas. Ya Allah cinta kok dititip-titipno Mas. Heeh. Aku ngono wis pengalaman Mas, tak titipno malah diblantiki karo kancaku lho Mas. Piye, Mbok? Heeh. Oke, mendem kangennya langsung aja digoyang. Yuk monggo Mbak Pesek. Spesial buat mamahku ya, ada Mama Yumi, juga spesial buat Om Dono yang dari Sidokerto. Selamat malam. Langsung aja digoyang lagi. Heeh. Ada mendem kangen. Yuk. Oke, yuk monggo. Titip cinta Ada Mendem Kangen. dan cinta jauh di matul. Oke, spesial buat adik-adikku ya. Goyang sayang ya. Oh alah kok udah melayu kabeh. Buat Dek Andi yang dikitankan, selamat malam. Nis, tak titip mbek kowe Nis ya. Cintaku. Bakul wedang. Walah bapakku tersayang ngomong terus. Njaluk apa sayang? Kersake napa, Pak? Ora pengen apa-apa, pengen nyawer tok. Nggih, aduh ya ayo. Lah terus piye iki blumbangan ngene? Sing ndi sik kon medun sing ndi? Nomor piro? Perawanku sing nomor piro, Pak? Sing ndi iki? Mendem kangen. Sing ndi milah Pak? Dudingi nomor piro? 1, 2, 3. Mbok Ya Allah. Mendem kangen jroning atiku kaya ngajar
lo sayang, alah sepira tau tak sayang kok ngene. Nggih, Mbak Indraman. Mbak Lami Paga. Nggih, panjang yuswa ya Mbak Lami ya. Ora lali kok sayang aku. Wah kabare pripun? Aja sedih ya Pak ya. Nggih, matur suwun. Oke, digoyang lagi yuk. Abot rasane nandak kangen ati marga tresnoku sing kati tansah kelingan awan bengi mung bisa telepon marang sliramu gawe tombo kangen rinduku marga adoh jarak sliramu. Mendem tangan jroning atiku saya jenuh mung telepon sliramu. Mendem tangan ingin ketemu senadyan sakgedhe wis marem atiku. Mendem tangan jroning atiku saya jenuh marga tresnoku. Mendem tangan pengen ketemu senadyan sakgedhe wis adem atiku. Aye. Wahyu Jono. Mangla. Spesial buat bapakku tersayang ya. Mau diundang Pak. Diundang Mbah Lami. Heeh. Eling Pak Am Lami ta ora Lek, Del? Mbah Lami Paga Del. Jon, Iya wes. Celanaan, Paga apa celanaan yo? Lali aku. Heeh. Paga. Ah. Pesek. abot rasane nandak kangen ati marga tresnoku sing gedhi Tenane. tansah kelingan awan bengi mung bisa telepon marang sliramu gawe tombo kangen rinduku marga adoh jarak sliramu. Aye. Yeay, Mbak Indra manis. Oke digoyang lagi yuk. Mendem kangen karo bakul wedang. Mendem tangan jroning atiku saya jenuh mung telepon sliramu. Mendem tangan pengen ketemu senadyan sakgedhe wis marem
aku iki pamundutane sing akeh banget ya sayang ya. Oh, iya, Mbak, ya. Iki mau Mbah Lami. Mbak Lami nyon apa, Mbak? Kenane ngerti apa ora, Nduk? Apa? Bajing loncat. Bajing loncat. Iya, Lami aku, makanya Mbak. dipenaturi. Nggih. Iya, langsung aja dicapcus kembali. Sing durung nyanyi yuk, Nduk, yuk. Saya durung nyanyi. Dipanggil, yuk. Mbak Eka karo Mbak Anis, Mbak. Oce digoyang dulu bersama si hitam manisnya. Ada Eka. Natalia. Tombong ngantuk, Bro. Iya, Mbak. Iya, sini sayang. Heeh. Wah, kowe kok nyeker ngene lho, Nduk. Penyanyi kok sandalnya dicoplok. Ngene iki mari ngetokno asline, Nduk. Gini, Mbak. Wis rada tak tutupi ben ra ketok sikile nek do meletek. Tak tutupi rok ya, Mbak. Ayo ditutupi rok kae ben ra ketok ya. Oke. Dari Mas Pri iso ngomong, Ceno dijak omong nek ora dijak omong ora iso ngomong, heeh. Titip cinta terus Cinto di Mato. Milih yang mana, coy? Aku milah wedhus ayu, Mbak. Pilih wedhus, Mas. Pilihannya permintaan dari Mas Pri tadi ada Cinto di Mato dan ku titipkan Cinti. Yuk, tarik bro. Monggo. Mas Pri, saiki kowe kok ngono to Mas? Biasane kalem meneng ae kok iki kok. Mongane kok aki ngono Mas. Alah ya saking gregetene ya. Wis kadung ini aku iki. Gedel Mas. Mas Mbaju gedel dipoto sing gede ya gambare. Ntar diadrepke dipasang ning kuburan Kemangi. Oke, digoyang lagi yuk. Gedel, goyang yang semangat yuk. Oke, diucapin selamat malam kembali, diucapin buat fans klub yang dari Telogowungu ada Mas Habib CS. Juga selamat malam yang dari Belingi Mas Uci CS. Juga diucapin selamat bergabung bareng Bos Kupuk dan Mas Pri dari Garwan Juwana. Sidokerto ada Om Dono. Mama Karyumi juga selamat malam Mbak Paina. Juga spesial buat yaiku tersayang ada Mbah Lami. Goyang kembali bersama Wahyu Manggolo. Tarik bro. Oke, juga selamat malam buat adik-adik yang dari Tilawang ya, dari Pucak Wangi. Selamat bergabung. Ayo goyang yuk. Pasek. Asik. Mangan sate ora mikir burine. Ngingu wedhus dadak mikir sugati. Mas Dani. Kagem ibu-ibuku ya. Sing do gelar layar, hati-hati nek bokongi do ngembes lho ya. Timbang dibojo ora ana duwite. Mendek tak gawe kendaan wae. Digoyang lagi bersama Sucrat Pagoda. Emang mantap bro. Ayo Rel. Minggu cukup Gaspol bro. pisan wae. Mergone aku ora kuat yen duwe bojo wong melarat. Ramlajani gawene sambat. Ayo Del. Senang kumpul model dengkul bondo nikah. Dasar bonek. Bondo neka. Player Gaspol bro. sama
Goyangan anti galau bro. Esek-esek. Ketel mania. Anis. Mending tuku sati timbang tuku wedhuse, mending gendaan timbang dadi bojone. Mangan sate Ayo Dut. ora Melu goyang Dut. mikir mburine. Ser. Ningu wedhus dadak mikir sugati. Di bojo ora ana duwite, mending tak gawe gendaan wae. Ora usah mikir saben dinane, seminggu cukup 2 juta Dok. 2 juta wae. BBM munda. Mergane aku ora kuat. Gaspol. Yen duwe bojo wong melarat. Ramanjani gawene sambat. Asik. Seneng kumpul modal dengkul podo niat. Wedhus-wedhus. Dasar rupane kaya wedhus. Wedhus berok. Wedhus borok bondo nekat. Oke, terima kasih. Kari bonus rong lagu maneh. Apa mbak? Sing durung nyanyi tadi ada Titip Cinta, Cinta di Mato dan Bajing Loncat Coko Yai Kulami ya. Nggih. Senengane sing Jawa-Jawa, jaipongan sing Sing penak loncat ya. ya, Mbak, ya. Oke, langsung aja dipanggil kembali bersama yang Cinta. terakhir jeng Anis. Ayo nih cinta Milih Cinta di Mato apa Titip Cinta Mas Pri yang mana? Sing nyanyi? Cinta. Titip Cinta. Titip karo sapa nek diblantek lho ya. Kagem jeng Eka, berarti jeng Eka yang nyanyi lagi. mbak. Paranan Mbak Anis nanti ya. Yuk, langsung aja dicapcus ada Kutitipkan Cintamu Untukmu. Yuk. Untukmu, untuknya, monggo. Salome, Salome. Yuk, digoyang lagi yuk. Monggo. Spesial buat adikku tersayang Dek Andi, walah yo. Ket mau mulak ora ditarik ki pilih ndok dimbarno, Ndok. Dek Andi mau minta apa sayang? Mriki sayang. Nyuwun apa? Nyuwun lagu apa? Ora usah sanisen iki ketoprak mbok bayar-bayari dhewe kok, Cong. Ora apa-apa njaluk lagu bebas sak arep pokoke. Apa? Isin. Dalam sayang, Dek Andi nyuwun apa? Mas, diambil gambarnya yuk. Apa sayang? Walah cilik wis sunat ya. Delok engkas terus wedi. Bang Ari. Wis ben dipikir-pikir sih. Dalam. Kebelet. Habis ini pokoknya dikasih ada kebelet spesialnya buat Dek Andi yang dikitankan ya. Permintaannya ada kebelet sunat ya. Ora kebelet kawin ya. Kawinnya sok mbenek bar sekolah, wis untuk pekerjaan, wis mapan terus kawin ya. Langsung aja digoyang ada. Kutitipkan cintamu untuknya. Yuk, monggo. Timbangane urung ditabak aku tak mentak-mentak sik. Mbak. Anis, Piye mbak?
Tunggu yang nyawer di belakang ya. Bang Ari. Kutitipkan kepadamu Saya nyanyi kue oke sayang. dia yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih Apa, bro? menyayangi selalu. Buka sini Jos. Oh iya apa kelewatan ya. Langsung. 30 seket. Asik. Aku rela melepaskan dia walau harus menderita. Karena cinta tidak selamanya indah dan berakhir bahagia. Jono. Wahyu Manggala. Spesial buat Mas Pri. Spesial buat Mas Pri sing ganteng dewe. Salam kangen buat Wahyu Manggolo ya. Seujung rambut, seujung kuku, jangan pernah kau sakiti hatinya. Cintai dia, sayangi dia, jangan pernah kau sia-siakan dirinya. Biarlah derita ku simpan dalam dada, asalkan bahagia selalu bersamanya. Anis. Ku titipkan kepadamu dia yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Monggo. Siap kah? Dititipna apa ora kah? Belum tak titipi koran, Dok. Ayo, Dok. Oke, digoyang lagi yuk, Getel Wati. Ojo ngantuk, Dok. Ojo mati, Dok. Seujung rambut, seujung kuku, jangan pernah kau sakiti hatinya. Sakno. Saanane, Mbak. Cintai dia, sayangi dia, janganlah kau sia-siakan dirinya. Biarlah derita ku simpan dalam dada, asalkan bahagia selalu bersama.
kasih. Permintaan dari adiknya yang dikitankan Dek Andi ada kebelet. Yuk, langsung aja dicapcus. Wulan orang nyanyi Wulan. Wulan sing nyanyi kebelet, monggo. Wulan karo Irul orang nyanyi, Mbak. Mbak Wulan ya sayang ya yang nyanyi. Apa pengen sing liyane? Nggih, alah bocah kok manute ra karuan Joko cilik ya ngono iku, Nduk. Ditari sembarang dengah ya. Beto nek Joko-joko sing ning ngarep ngene iki wis pinter luru cewek, ya tetep milih kok iso. Yuk, digoyang ada sambangnya. Kebelet monggo, Mas. Kebeletnya kebelet sunat lagi Nduk ya. Yuk. Buka sini Jos, habis ini oke. Iki apa to Mas kok ndusel-ndusel terus?
double ya Rul. Hek hek. Heeh, Mbak. Hek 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 hek. Buka sidik Jos. Iki piye dadine wis kadung kaya Gatel. iki wis mentol nyengkang kaya jepite sandal wis nusel-nusel ning jero suwang. Cepet to kendang. Hei hei.